Ini lur, wingi untuk iwak kurban. Iki arep tak gawe panganan. Iki iwake sapi. Daging sapi. Arep tak deplok. Jajal ketoke ora enak. Kok wae. Wingi tok gur digoreng. Saiki arep tak ganti menu liyane. Iki dagingnya tak deploke sik biar lembut. Gur digoreng terus. Pake wis ora tegdas, untune wis entek. Tak gawe panganan liyane. Pake ben iso ngunyah. Yo, kudu sing lembut ngene iki. Pak iki ra doyan nek ora lembut. Ya maklum, karang wis tuwek untune ya wis entek, ra iso ngunyah balung. Ketoke iki wis lembut lur, garek nyampuri bumbune. Pawone ya kayu dadine klepeke ya ampun. Wis kayu gawe bumbune ya. Gelek lur. Sisane bulut. Kurang tepung iki lho kok kakean iki. Alah iki dadi piro iki. Ning ya kudu pake tok. Wong kene ora diutuhi susah ae nek mangan. Tak gendengane. Goreng. Iki kaya gendingan bakso. Tapi jenenge nek entuk nggawe iki bregedel iwak sapi.
iki ra akeh ngomong aku. Selak ora becak plepekan mripate. Sekarang ya ke pawon kayu. Sikit ngene wae ayo digoreng, Pak. Nyuci iki sik, wisuh tangan sik. Goreng kok ya. Sik di sanlete. Yo, goreng sik. Iki sisan ning gawe bakwan lur engko sore wegah gula bali gawe lawu. Bismillahirrahmanirrahim. Gawe berkedel iwak sapi. Nak. Pitik rame ini. Bang, ini bukan aneh. Ijo. Aku mau lali lho, Lur. Pawonku ki ganti lho. Sing lawas kae tak derek-dereke. Nek wis mateng. Iki anyar, tapi kegedean bolongan. Tak kayu. Masake Pak ini golek kayu bongkok entek. Sampe pawone kegedean. Bakwan wortel karo kubis. Iki bakwane ra mateng-mateng, sak kebule iki ra umum aku ora kuat tenan iki. Asepe. Ya ampun. Ini molat-molat. Baik karena dia mentanya aku mangan terus mangan kan mentang tidak terang baik selamat Jo mas bakalnya sih bakwan goreng, tempe goreng terus iki sih tak gede iki sih tak gede ya. Alhamdulillah, akhirnya rampung untukku masak.
Ayo udah dicicipi. Ya, dicicipi ya. Menyicipi gini sih, Kek. Bismillahirrahmanirrahim. Gulai ini ya enak, gede ya mantap. Sayang iki ora kurang pedes. Nang saiki lomboke larange kaya mbuh kok ya. Ning ya wis mantep lah bagi aku. Oh. Aduh. Nya, oke. Ijo ki kok ya gun njaluk panganan wae. Wes kek pangan. Mana? Titik bae. Mana kok iki? Aduh, pedes banget iki wis rampung entukku mangan. Mbok Titi ngucapi matur nuwun banget karo sing ngewenehi daging iki. Lan aku njaluk dukunganmu kabeh muga-muga kontenku rame terus berhasil. Tahun sesuk Mbok Titi iso kurban kaya kanca-kancaku mau. Ning ya aja lali ya like karo subscribe. Lan aja lali uga salami Mbok Titi. Mantap.